Macapat lugas tembang dandang gula. Kanthi irah-irahan guru obah terus dadi. Irah-irahan tangerti wanci pindah kantor boyongan slup-slupan neng kulon pasar disi tahun 2007 dene tanggal sasi wis lali gedhong anyar iyuran bapak ibu guru sekolah rakyat sawedanan santi sandi guru obah terus dadi tengar wujud sengkalan guru obah ngulir pikir yakti para bocah ben bacut sekolah swidak tlumpun bangun SMP pralurah urun bangku terus mapane sih mriko mriki gula wentah sumringah mulang muruk ilmu wayah cah bocah ujian baris mlaku nginep simo telung bengi cangkir brengseng digawa ngudar gagas inspirasi milih buka ujian persamaan SGA ugi KPKP KG napa niku ton emot murid dilitir guru saklintir betah tenaga kathah pramagang di kursus kabeh kanggo calon dwija kursus UWIS SKPNS
cumawis ngelmu sumebar rata deneng semep sekolah ekonomi nusul madeg taun 19 neka warna pelajaran tong dagang tata buku stenografi ugi koperasi ekonomi perusahaan tuen pelajaran umum njur nusul jedul semeya wulan Juli taun 70 nuli Desmana mlebu awan taun ganti 71 ijen medal pawiyatan filial arane PGSLP jurusan tata buku manggon SD Kacangan siji dosen sing tukang mulang do nglajuti petho King Solo twen Sukoharjo neng Gemolong Pak dosen dipapak ngepit bonceng rangkul kujengan guru obah kantor PS kuwi manggon mapan neng Tilas Sarean dhewe mung loro tanggane pas dadi potong rambut greci kondang nggih Pak Pat Cici ngetan maneh lor dalan kantore ngurus ngingu montoro Dodge
suburban nggih niku koprasi bathik Boyo lali gedunge pirang jaman dhisik manggon gedung batik sekolah negeri madrasah sanawiyah Pak Mujahid pangarsan sorene tinggo bacot Muhammadiyah nggih Pak hati PGA Pak Marwanuki Cancot Sanwiyah Kidul Pak Mohyusa Tra Aliyah Pak Alikasan sing mimpin libure dina Jumat ngarep pasar wit Tanjung Ngayomi babe cacar Mbah Mukti terus Mbah Sar latar bacuan let kulon tilas di bumi angus gotolanan yen wayah bengi kubaksa tercelungan sepak sekong umbul bikcong barokah wan bakar sareti swijut wan tejun kahar sarwiti gayeng rukun ner congra plet mores kadilat prawiri rem-ram makan mesine oglegan ganjel twin slenger prantine malem paing jam 8 prawong kinclong glikoner klambi
nyakar keringet leweran giring seket lembu apa resmila pecut nyablak swidak kilo sumber lawang boyo lali kemruduk ngebai dalan wayang cemplung marmoyo marmati Mbah Mustajab diteruske Mbah Wito nyat prigel pinter ndalange kadang yen malam minggu wayang kulit banget tinteni Pak Pujo Pak Martika radione rubung latar luber nglesot dalan angga glinding sing lekar minggir suminggir cendol klang kaling liwat guru obah tan melenjani janji jaman owah bes mringah kumreka cah bocah ombo jangka ilmu adoh dilurung sing neng mburi enggal no tuti jagat digelar turah guru terus sinau wewarah anyar kadudah kerep sabah mencongak disimpen peni tambah senggot ngibatan